Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke bos, di malam hari ini aku arep ning nggone Kang Udin, ning omahe Kang Udin amarga Kang Udin masak-masak ya toh. Kula dikon untuk apa? Tiange tunangan bos, lamaran. Sebagai CS ndek iso kepanggih Gus kok bengi nggon aku. Oke, aku ana acara apa Din? Aku tunangan, langsung kita laksanakan. Gus berdo maghrib. Perjalanan estimasi kurang lebih di 20 menit saking biyane kula bos. Semoga lancar. Jangan lupa pakai helm karena rada tebih. 20 menit bos, harus bawa kontak ya. Men ready. Let's go ngekok. Sampun dugi ten griyane Kang Udin, bos. Ya, iki persiapan pemuga lancar Din. Amin. Iki ceritane nak cerene kene nalene. Iki gedang apa entuk saka Din? Ke pasar. Pipit. Ya, pipit. Nak kae kan rojo to kae. Bener ya? Rojo lek menrek apa kae? Ya, iki intine lho iki Din. Geblong to iki? Salah kan lo apa? Geblonge ndi? Oh, iya, geblong. Oke, geblong mek wajik. Intine kan kae tadi ya to. Ki wajik, Bos. Iki damel kabeh dhewe, damel dhewe Din. Iki ono sing anu awake. Iki di. Iki lho. Iki sing damel dhewe di. Iki anu apa jenenge? Gedang itu. Mbok jerone gedang ta. Terus dine sing gawe. Kae loro kae. Terus dine. Ya terus iki kan gue anu dhewe iki. Kuwi tuku anu diparingi. Diparingi mbak-mbak ngono kuwi to. Iya, Mbak Yu ngono iki. Selamat, Bos. Berkah ya Din ya. Amin. Menuju kebaikan. Iya, Man. Apa? Alhamdulillah. Semangat ya, let's go. Pokoknya tetap semangat Din. Iki jan digawe ngene ya. Iki arbite kurang anu kae Din. Karbit to. Asli. Saiki modele semprotan. Oh. Kayak disemprotokno lho. Kok ora spel ngisor disemprote? Mboten ngertos an. Jan dijerak kene ya. Sing dodol lho. Iya ning Wis dangu tumbese. Nah iki koyoke anu ndi ini. Nah sing liyane gasik kae. Nah kae bareng kan mentek ya. Apa suwe to iki kaya. Oke Din. Gue naga bos. Saya tolong dina ya. Ndredeg ora Din sampean? Sampean ndredeg ora? Ora ana ya berat. Semangat to. Iki lho sing mare nyenengake Din. Aku saka omah mau Din mangkat. Kamu ngabari aku pramong. Gak. Ya Allah. Nah, aku wis intine bar magrib tekan kono kan besok kan anu tak ketemu sampean to. Terus ngene. Ya kurang luwih ning 15 menit sampai 20 Din. Manyar kene Din Wonosari. 30 menit. Tak kira ki telat aku Din kaya sing ngapunten lah sing riyen kan bar magrib telu nyur to kae. Iya pra? Iya to. Terus tak seket kono aku wedi ku nak telat ngono kuwi. Nah, telat daripada tumluk carry lo Din. Ya wele ngrepoti aku. Oh aman to bos. Aman bos, kita kan CS terus. Tose pokoke engko anu iki kursi lah aku melu kok. Nah awakmu engko dintenan pokoke iki kursi ya soalnya adoh ora mbok cawisi kursi. Iya, wis gampil penting ki padha saene Din. Ya mengusahakan jenenge ke kanca ya ora. Ya momen-momen kancane dadi kenceng terus dulur dadi dulur. Nah, kuwi lho maksude. Sing penting ora pate anu ya mengusahakan. Nggih. Gua sing ajeng tunangan. Tiange pujian Swati Sakriyen. Al Malikul
berangkat bos. Kayak ngajeng riane ngajeng mungkin kurang lebih di 1 menit 2 menit dulu ya. 19.27 berangkat gitu. Kang Udin bener ngajeng kayak lapangan Wonosari. Abidudin kalian tidak bisa saja tomak mungkin ngantos abdun nikaipun tansah dipun paringono dening Allah ketenangan nggih. Pinaringono dening Allah ketenangan dipun paringono dadosa kekalih sejoli menika saling cinta mencintai dados kebahagiaan dipun paringi bahagia. Amin. Ki, ngene apa? Ngene, Mas. Oh ya, iki Mas ya. Iki miring mawon Mas. Miring we. Iki. Oh, video we. Kata-kata hari ini Mas. Saya. Yes. Mbak maju coba Mbak. Masih lagi. Angkat nasi dik Mas. Lurus saja depan lihat kamera. Oke, tahan 1, lihat kamera dulu ya. Video Mas ya. Ya, Di siap. sini dulu ya, 1, 2, 3. Oke. Sekali lagi, tahan 1, 2. Pakai HP. Ki wis video, masih request video. Foto Mas ya. Tak Ajeng tepo ndi? Wes, kok diluk men ngono. sanu asline kok. Mangan sik. Bisa Kang. Kita iki mau ngempet ngelera. Wonten marah-marah dhewe. Bosok ya. Pokoke iki wis kena iki cuman Gus basa. Ning di masuk lho. Oh, iki jago sik. Ngara. Wong akhire di tonggoku niku ya. Acara siake. Jane. Kita ini langsung lemes dah iki. Pon. Yes Mas, lanjut Mas. Mas terus Mas ya. Turun makasih Mas. Monggo. Kan kita ngaten nak Mas. Ya melampah. Melampah bos. Ini 2 meter ono kok. Maturan Mas. Monggo Mas. Nah nggih. Oke bos. Alhamdulillah bos. Alhamdulillah. Rong menit anu Jin. Ya aku sepurane Gus mah aku lali. Apa, Nah? HP ku lho. Apa lali apa? Batinku, lah ngabarin Gus piye kan mau posisi bareng toh. Acara foto-foto mau lho. Oh. Baru kan aku ning jero ora metu toh. Oh gak apa-apa, aku njopo jago karo Mas apa. Iki mulai pura iki aku. Tetep tak tunggu to, Bos. Mosok celulak-celuluk melampas dhewe wae yo wagu to kepodolenan. Lah maksudnya sebelum urung dalu jam 09.00. Jam 09.00. Tur yo kemo koyoke acarane cepet din. Heeh, Teko Madiang. Jaburan sik Madiang. Tek lebar lho. Ndonga lho, kok cepet men Bos ora aku. ngono maksudnya cepet jam 09.00. Tak kira wis dalu. Mangkate gase. Ya, baru sak tung. Ngerti audio kuwi. Iya ta Bos. Jagung mbek Mas. Ketok. Sapa nek? Ketok. Mbek jagung mbek Mas. Gaji. Nggih, pamit langsung Bu Gaji. Monggo Bu Kaji. Kuwi anu barengane mak aku kan. Kuwi. Oh. Daftare mak aku daftar ora. Mm-mm. Langsung matur karo. Kuwi kan anu to kanca cedhak to. Kalih anu Tonggo cedhak anu to. terplek lah CS. Matur berdaftar mak aku matur. Terus Terus melu daftar. seneng. Ya, Anu Din, iki mau anu bareng. Din. Lega Din ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Bos. Omahe kene to, omahe Udin kene iki. Mantane kae calone. Muga lancar Din. Yo, muga
muga diri karo sing kuwasa ngono ya Din. Selamat. Omahe Mas sampean ke sing kae Din. Pirang menit omahku pol kono. Nggih. Omahku pol menit calone. 2 menit. 2 menit. 2 menit. Iki mlaku alon nar. Laku alon. Jago. Laku jagung. Go be. Helmku ki ijo ning anu Din. Eta. Ndi? Demo kuncine piye? Ki tak gawa helme ning ndi? Oh, bikin petok awakmu. Helme ning mau kok. Ngarep main kang aku ngene. Oh iya. Sing go sampean. Murah tak. Iya. Alhamdulillah bos, sampai rumah lho, 2 menit toh. Lancar, selamat. Ya mau rene rame ya Din ya. Nak nih kan paling 5 menit perjalanan. Malah gak sih eneh. Malah Loh, gak sih. aku mau carry ya, nganteni malah carry. Golek HP. Tapi aku ketinggalan bu ning ndi? Golek isih. Iya, mungkin sih. Aku arep jagong. Mau free aku. Yo mangkat tapi ra apa-apa. Alhamdulillah udah selesai dalam rangkaian naleni nangsangi tunangan. Mugi selalu barokah. Ki mau rame bos, tamu-tamu. Aku karena nunggu tempe kompon dangu. Jadi doang sultan. Terus aku tak guli mak aku, engko mesti digawe ketos sih. Olah gue ke apa wis rasa-rasa aku nek kene jagong we. Wis sampean nek kene we aku jo santai jagong nek kene we. Golek HP we, golek HP sampean. Napa nek? Sego. Oh, nggih. Aku kayak sego mbak ayam. Tak kulkas mbak mau besok jang baik di inget besok jemput kantor sithik. Oh, sing maringi calon pisan niku. Iya. Oh, ditergi mriki. Gitu. Apike. Itu pamane to. Eh. Lha pamane bisa ya malah entuk sangu ndek. Mau kan mene. Anu mbah wis tak jemput potonan mene wong 3 mong. Sinten? Semono. Rezeki sana po sepuluh. Kira jene jumlah si caranan kok sapa? Ya wis pantes. Nggih, warak saestu aku. Sampean diwareki pokoke. Saya di sana kan di sana aja. Ini berkata mau. Nah, tapi nak mas parkir jadian terus. Di saestu di kula madang kuwatah mboten mriku. Pesen ten putih. Demak. Ngertes so, awake kono. Pinto. Tipis mer. Tengok. Berkata. Sami mawon. Mon sami mawon. Maksudnya kan kalau di sana kayak gede loh. Iki berkat Gus. Berkat. Jadi di sana kayak gede toh, bisa gede kan. Pesen ki piyambak. Di kok video bareng to? Apa? Di mau video bareng to? Nggih, tak video. Video bareng to? Nggih. Itu apa sih tadi? Itu. Berarti jenengan ki harapan dan doa untuk Udin ke depannya napa, Di? Pane. Tambah apa cita-citane sing jenengan harapke? Ya bisa ya cita-citane dadi wong tuwa ya ndongake anake. Dadi sing anak sing saleh, ngono Nggih. Panjang umur, Nggih. rezeki. Amin. Mugi-mugi ada jodoh ingkang alim sholehah, akal karimah ngono to. Kuwi lho sing dipengin rezekine. apik karo wong tuwa kira Di. Nah ya, akal karimah ra apik karo kowe to. Bener. Akal karimah ngono kok. Wis melingkupi sedaya kira. Jembar rezekine panjang umure, kamadina. Amin. Mugi eta. Nggih. Tinggali Wis rasa kesuwen bareng ngono ya. tinggali. Amin ya Allah. Ki harapane wong tua apik Di. Wis pokoke mengusahakan anake iki semaksimal mungkin kira Di. Itu tem dengake penuhnya to. Dulu ya caranya emang. Ganti kayak dulu ya. Dulu jam sama ya. Anu dugi langsung paringi
jajanan modang-madang mbek ngrungokake pidato pertama ngoten niku mau sambutan sediluk tik madang bar madang donga wis bar maksud deh ya wis barokah kuwi malah sing sae ngono kuwi ya De po secepete Mau sendiri dari Madang ya. Sendiri dari Madang Sulawesi aku nih. Sendiri mau dari Madang. Kan sendiri Oh. kan. Nah, kalau mau pertama deh, gak sih aku. Aku mau gimana? Dingerti kok gak sing waki ya, ngerti ya, Mas. Iya toh. Mau aku praktis. Ora sik waki ngono lho. Yo kuwi menurut kula di kampung semono kuwi ya wis rame ya. Kampungnya kan kampung semono ya, Din. Beda karo kampung gede lho, kampung gang. Aku malu target ngene kayak tak tunjukno tak belum metu. Wong kecil. Anak asline wong jane kampung iki hidup metu ya. Hidup pun. Makanya kamu kan kamu begitu toh. Kamu belum tapi Wis RT kalian mriki. Apike. Ento sak RT. Ora ngerti kono lho. Oh. Didundumi kabeh. Nah, sak kamu mesti melu akeh, Mas. Madika Mida melu ora? Madu turu yang kamu. Madika Mida ora? Cekel ke aku ketokne video. Kene mana tak. Dusun apa, Dik? Bisa ya kang arep pengen magung to. Oh, kuwi Sing sampe dilampahi, dereng lampahi padha ngapun sedaya ya Allah to. nggih. Amin. Atae ndonga-ndongake sapure kira. Anak kabeh keluarga anak cucu. Ning pondok, sing nang dalem. Nggih. Anak iki sing nang pondok. Ini iki Kelas 3. cucune jenengan. Kelas 3. Ini kelas berapa, Din? Iki kelas banget teh. Kelas 5. Semua. Serong tahun. Serong tahun ning pondok. Serong tahun. Kerasan tenanan, Gus. Saya mau pulang dulu. Moga sehat. Dah. Nah, dijuk. Tati bos, aku mau pulang ya. Saatnya kita pulang, hewannya dingin, nyes. Nah, ini anti sepul ya? Terus pulang. Kayak ning anu. Dieng. Nih, ini daerah. Oke, dah. Salam masih to bos, tos. Pulau ya? Tos. Yuma. Suwon sing kataku. Ada selalu bos. Oke. Bener-bener. Amin. Oke, let's go. Atas-atas.